Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masalah hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh, pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Ketua Takmir Al-Huda Bapak Haji Samin beserta seluruhnya, dan Bapak Ustadz Keroyo-Royo Ketua Takmir Masjid Hidayatullah saking Kediri, ingkang kula hormati. Bapak-bapak ingkang hadir sedaya menika mugi-mugi tansah dipun mulyakake kali Allah. Sohibul bait, Mas Solihin sekeluarga, mugi-mugi tansah dirahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Ugi adik-adik penerbang saking Hidayatullah, mugi-mugi tansah dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan ini kita dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak hanya saja baik secara hablum minallah, tapi juga baik secara hablum minan nas. Dalam rangka menjalin harmonis hablum minan nas inilah malam hari ini kula jenengan keroyo-royo keroyo-royo hadir dateng mriki saperlu ngadiri undanganipun Pak Solihin sekeluarga. Jamaah ingkang kula hormati, dalu menika kula njenengan dipun undang kalih Bapak Solihin sekeluarga saperlu maringi donga lan restu atas pernikahan putrinipun ingkang asma Fani Kurnia Dewi pikantuk serda Ega Hanif Amaruddin. Mugi-mugi kanthi kehadiran kula lan panjenengan, kanthi donga kula lan panjenengan, penganten niki saged bina rumah tangga ingkang sakinah mawadah warahmah tur dibarokahi kali Gusti Allah. Allahumma amin. Dalam hidup ini ada dua kekuatan besar. Satu, hidup ini ada namanya takdir. Takdir niku rencanane Gusti Allah, pepestene Gusti Allah. Termasuk judul niku nggih takdire Gusti Allah. Makane judul niku oleh diomong tapi ora oleh dicatat. Sebab kadang-kadang judul niku gak masuk akal. Contoh ana wong lanang gedhe dhuwur ganteng oleh bojo le wedok cilik kuru pisan. Enten to niku? Kata ya nggih. Sampai tanggone niku bingung ngesakno. Arek wedok ki nak penyet ya opo iku? Sing lanang gedhene kaya ngono, sing wedok cuwili tur kuru. Ternyata sesuai ya gak penyet itu ya
yo sehat, bergas, anake malah akeh gak penyeblas. Padahal sing lanang kuwede sing wedok cuwili. Yo ono jejodohan niku. Sing lanang cuwili ireng pisan. Sing wedok kuwede dhuwur, blengah-blengah putih koyo sapi sampeyan. Wis senengno to kowe? Sampai tonggone iku ya bingung meneh. Iku Cak Nur ki ngatasi to gak, cilike kaya ngono kok. Musuhe gedene kaya ngono. Ternyata ya ngatasi niku anake ya tambah akeh lho. Nggih Cak Nur. Enten wonten nggih? Enten tiyange wonten mboten? Wonten nggih. Niku jodoh. Makane oleh diomong tapi ora oleh dipaedu. Niku wis ketentuane Gusti Allah. Nek wis Allah sing nentokno mesti cocok. Wong modele iku elastis e. Gedhe ya tadi melok gedhe, cilik ya ngimbangi cilik. Niku sing ngatur Gusti Allah. Judu niku takdire Gusti Allah. Makane dalam adun nikah niku kan disebut dengan misakon golido. Perjanjian yang agung. Ketika acara adu nikah niku tidak hanya saja manusia yang menyaksikan, tapi Allah dan malaikat Allah menjadi saksi dalam pernikahan. Makanya nek wis wani nikah, aja wani-wani pegatan. Muga-muga sing dadi manten dalu niki langgeng dadi perkawinan donya sampai perkawinan ten akhirat nanti. Allahumma amin. Wa sholli ala Muhammad. Nomor kali takdire Gusti Allah niku soal rezeki. Rezeki niki nggih misteri, hak prerogatif Gusti Allah. Sebab enten sekolahe padha pintere, gelare padha, kerjane nggone padha, tapi rezekine ora padha. Yo ana wong iku bapake sugih, ibu e suge, bareng tiba anak e melarate gak karuan. Ini kira secara akal kan gak cocok kan. Kudune nak bapak e suge, anak e suge, niku sing cocok. Sebab kan karek nerusno ngoten nawon. Sebab niki soal rezeki, mboten saged dipitung dengan akal. Ini hak prerogatif Gusti Allah. Nggih wonten. Wong tuane niku mlarat, bapake mlarat, ibuke mlarat, bareng duwe anak sugih gak karuan. Sampai bapake dirungano kaji, bapake digawe nang rumah sebab anake sugih meskipun bapak ibuke mlarat. Lah di antara resepe rezeki niku dilancarno Gusti Allah. Urip niku pengen disugihno karo Gusti Allah niku dikengkeni nikah. Wa angkihul ayyama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fukara ayughnihimu wahu min fadlih wallahu wasiun alim. Dan nikahkanlah orang-orang yang sendirian di antara kamu. Enten duduk nih, duduk cepenang nikah. Enten Joko, boten. Nah enten cepenang nikah. Niki Joko ya, cepenang nikah mas. Pokoknya ono Dudo, ono Joko, ono Rondo cepet nang nikah. Iya kunu fukoro. Jika kamu iku fakir, gak patek di duit, iya geni himu wahu ming fadli, maka Allah yang akan mengkayakan dengan karunia Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ini ditutup
Allahu wasiun alim, dan Allah itu maha luas karunianya dan maha mengetahui. Makanya jenengan nak kepingin dunyane akeh cepet nang nikah. Nak nikah kok gak suki-suki nikah maneh sing wani, sing gak wani ya aja wani-wani. Kalau yakin nak Pak Ustaz nerok oleh kru mboten wani. Sami kali kula ge mboten wani. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3, sing dadi takdire Gusti Allah niku soal kematian. Kula jenengan niku gelem gak gelem, cepet utawa lambat mesti bakal pindah alam. Sing jenenge kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang berjiwa itu pasti akan mati. Sing gagah mati, sing ringkih ya mati, Pak RT mati, Pak RW ya arep mati. Kapan tetep mati? Kiai yo mati, santri yo mati, ayu mati, elek yo mati. Sing jelas kula jenengan niku bakal mati. Cuman matine kapan, matine ning ndi niku sing boten ngerti. Tapi sing jelas pasti mati. Makanya kula jenengan itu gak oleh wedi mati, tapi yang nopo sak wayah-wayah mati, ora mati sing rugi. Wong sing mati ora rugi niku nak gelem ngaji. Bejo temen wong kan urip gelem ngaji. Bejo temen wong kan urip gelem ngaji. Sebab ngaji iku kanggo sangune mati. Sebab ngaji iku kanggo sangune mati. Sallallahu wasallim. Jamaah yang berhormati, kekuatan yang kedua niku enten donga. Donga niki kuat. Saking kuate donga niku sampai Rasulullah pernah menyampaikan addu'a silahul mu'min. Donga niku pedangi tiang engkang beriman datang Gusti Allah. Makanya donga niku penting. Dikabulno langsung utawa dikabulno tertunda, pokoke gelem donga niku pun dinilai ibadah karo Gusti Allah. Addu'a huwal ibadah. Ternyata Rasulullah itu menyampaikan ora ono sing iso ngubah takdire Gusti Allah. Ora ono sing iso ngubah rencanane Gusti Allah kecuali doa. La yaruddul qadha ila doa. Mangkane kula njenengan kudu semangat nak ndonga nang nggone Gusti Allah. Sebab zaman akhir niku wis mulai gak patek semangat ndonga. Nah ana ustaz kok ndonga suwi malah dirasani ndonga opo iso suwi. Enten lho terus ya. Yang sing ngrasani nggih ndonga niki.
wong donga kok ya dirasa donga niku ibadah. Ora iso ngrubah takdir kecuali seneng donga, makane didongakno muga-muga ngantene cepet nang duwe keturunan. Allahumma amin. Jenengan sing durung duwe mantu cepet nang duwe mantu. Allahumma amin. Anak-anake sing wayahe petuk jodhone kok durung petuk-petuk kanthi barokah wali mandalu niki, muga-muga petuk jodho sing soleh salihah. Bi barokatil Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد. Seluruh manusia di atas bumi ini pasti punya keinginan yang sama. Satu keinginan yang menungso kabeh niku urip kepengin disenengi karo Gusti Allah. Sebab urip niki bapak-bapak, nak wis disenengi karo Gusti Allah, insya Allah jaluk tulung gak jaluk tulung bakal ditulungi karo Gusti Allah. Kenapa? Karena dadi hambane sing disenengi karo Gusti Allah. Saniki yak nopo carane kula njenengan dadi hamba sing disenengi Gusti Allah. Ternyata Rasulullah nate ngendika ridhaullah fi ridha walidain wa subtullah fi subtil walidain. Ridhone Gusti Allah, senenge Gusti Allah niku terletak ridhone tiang sepuh. Makanya kula njenengan nak kepengin disenengi karo Gusti Allah, kudu iso nyenengno wong tuwa loro. Wa masyaallah Muhammad. Pokoke penganten kekalih niki mesti uripe seneng nak iso nyenengno wong tuwa. Mesti uripe mulya nak gelem mulyakno wong tuwa. Sebab ridhone Gusti Allah sekali lagi tergantung ridhone wong tuwa. Lah wong tuwa niku nggih termasuk moro tuwa. Aja sampe ambek anake gelem ambek moro tuwa ora wawuh. Anten ngoten niku. Mantu ketemu moro tuane wis gak gelem ngomong blas. Enten? Kadah, tapi tiangnya mboten dugi ning nggih. Lah ya kok gelem anake kok gak gelem wong tuane iku karepe sampeyan ya napa? Moro tuwa niku nggih padha karo wong tuwa. Nyenengno moro tuwa padha mek nyenengno wong tuwa. Nglarani moro tuwa padha mek nglarani wong tuwa. Wa masyaallah Muhammad. Sing diarani wong tuwa nomor telu niku guru-guru kula lan panjenengan. Sing ngulang ngaji jenengan niku ya wong tuane sampeyan. Sing ngulang salat jenengan niku nggih wong tuane sampeyan. Ayo dihormati, ayo dihargai, ayo dimulyakno. Nak kepingin kula jenengan dimulyakno karo Gusti Allah. Yakin nak kula jenengan iso mulyakno wong tuwa, iso mulyakno moro tuwa, iso mulyakno guru-guru kula panjenengan, urip kula jenengan bakal disenengi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor kali sing digoleki wong ning donya niki urip iso ayem. Maso duwike akeh sing penting ayem, maso bojone ayu sing penting ayem, sing sumpeke bojo welek cerewet sakdi duwe pisan gregetno pisan. Wes iku wong lanang kecekel model mesti cepet mati ya. Makane ning ndi-ndi niku rata-rata dudone karo rondone akeh pundi Pak? Akeh rondone. Masuk RW 8 niku sampean sensus enggak akeh rondone. Wong lanang niku mumpur kok gampang matian ulah napa. Kan ngerti kok.
ngelang. Ternyata disidiki ngeten Pak. Tiang lanang niku lak gampang mikir. Padahal penyakit niku Bapak Ibu. Sing 10% niku faktor keturunan. Ati nak wong tuane diabet, biasane anake melo diabet. Tapi niku pun 10% mawon. Nak dijogo temen ya insyaallah mboten. Kemudian yang 15% niku faktor makanan. Dimakane nak sembarangan biasanya terus kena penyakit. Tapi yang 75% niku faktor pikiran. Lah wong lanang ku biasanya gampang mikir. Nak wong ki mikire banter, biasanya cepet mati. Tapi nak srewet niku malah awet nggih. Malah awet. Makane jenengan nek dibudut srewet ki alhamdulillah. Iku dianggap pesugihane sampean. Ngoten nggih. Juwara mawon, sampean ning mawon. Susu lak mati-mati dhewe ya. Sebab ngeten menurut penelitian niku, wong wedok niku nak cerewet, tur kok njok jahati dik. Rezeki niku biasanya lancar kok. Iya. Sampeyan ditani to kok sampeyan nak bojone cerewet jahati dik. Rezeki ku lancar. Tapi nak sing wedok anut nggih, mboten nggih. Biasane golek rezeki lho. Kapate lancar. Kenapa ngono? Gusti Allah ku ngesakno, ning omah ku ana singa iki. Iki gak tak lancarno. Bahaya gitu. Bahaya. Wa masallallahu Muhammad. Sakniki ya nopo carane urip niki ayem? Sebab kabeh wong nek takoni pengen ayem. Nak nurut resepe Al-Qur'an kepengin ayem niku akeh-akeh zikir nanggone Gusti Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman senantiasa hatinya tentram karena berzikir kepada Allah, mengingat Allah. Ingatlah dengan berzikir kepada Allah, hati menjadi tenang. Tombo hati
Nomor kali urip niki mesti ayem nak gelem terus melaksanakan kebaikan, sebab urip niku nak nglakoni apik mesti dibolo karo Gusti Allah. Sing nomor tiga terakhir, urip niki mesti ayem nak gelem takwa nggone Gusti Allah. Innallaha ma'alladzina taqau walladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah akan selalu bersama dengan orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat kebaikan. Bersama Allah itu maksudnya akan selalu dilindungi oleh Allah, dibela oleh Allah, ditolong oleh Allah, diridhoi Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya sing hadir dalu menika dados tiyang ingkang seneng donyane, seneng akhirate. Allahumma amin bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa guru-guru kami, dosa orang-orang yang pernah membantu hidup kami, dosa saudara-saudara kami muslimin muslimat, mukminin wal mukminat, baik mereka yang masih ada maupun mereka yang telah meninggal dunia. Ya Allah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Ya Allah, berkailah pengantin berdua, adik Fani Kurnia Dewi dan Serda Ika Hanif Amaruddin. Ya Allah, barokailah umurnya, barokailah rezekinya, barokailah keturunannya. Jadikanlah keluarga ini keluarga surga dunia sampai surga di akhirat nantinya. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sekian dapat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.